Iya, bareng-bareng ya. Lost all dan lanjut lemu WhatsAppan, cek paket data nih yang entah tak cukup nih tenan deli ngoyen mantan aku no kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu. Tak gawe lost doll bisa ererew oh. Tak gawe lost doll blas aku rarewel nyanding sliramu sing angel disetel tutuk-tutuk no chattingan karo wong liyo rapopo aku ragelo kok tutup-tutupi nomor embok ganti firasat hati angel diapusi senajan mbok ganti tukang las pri oh senajan mbah senajan mbok ganti tukang las sekur sayur lan tukang gas diteni bakal ngerti lost doll dan lanjut lemu WhatsAppan cek paket data nih yang entek satu kok nih tenan deli ngoyen mantan kok no kabarmu tandane iku ora rindu nanging kangen kringet bareng awakmu. Thank you.